sajendiane tanpa dadya ingkang ratu-ratu nantas meluhur acara pinanggih bebentuk kongdani kongas kasudranipun suara Dodo Pitono suwerdine dadi arep anenggis wanasana tentrem Data anggayuh Pitono luhur dadya tentrem lamun angesti luhuring kagunan punika santi kinayamurwakan pagelaran wayang Purwa wayang sasminta wajib sembahyang lebet jroning wayang sinungpi wangku ing palambang palupining agesan Purwa tegese wiwitan sasminta purwaning dumadan nggih lelamparing Madyapada ingkang dukunane kawiwitan dening Gopadan lan Ibu Kawa Gopadan cinipta saking anasir patang perkara bumi geni banyu lan angin Ibu Kawa cinipta saking iga wekas nulya dadi jatuh krama dumunung ana swarga loka anyar karo anyareng Ibu Padan lan Ibu Kawa karo risih
Iblis ratuning panggoda sigra maeka srana woh kuldi sangandun asmraga kalimput andhahar woh memala temaga kalira kadunungaking Madyapada miwiti gesanging jalma ing jagat raya mangkono bebadan dumawah ana ing tanah suci ibu kawa manggen wonten ing tanah Hindi 2000 warsa kaya pinanggih wonten ing ara-ara Aropah punika purwaning dumadi satemah dadi gumrayah putra wayah buyut kelawan sanggah anut ujaring kandha babaring serat Purwa Kandha Pustaka Darya Babadan peputra Nabi Sisya Bathara Sis Bathara Sis Anggarwa Siti Mulat peputra Sang Hyang Nur Cahya lan Sayyid Anwar ingkang ngratoni jagat wetan lan jagat kulon Sang Hyang Nur Cahya Anggarwa Dewi Nur Siti Saras peputra tiga nenggih Darmajaka Purba Wasesa Sang Hyang Penang Jati Wasesa tuwin Sang Hyang Taya Prama Wisesa Sang Hyang Penang Anggarwa Dewi Sahati peputra tiga anenggih Bathara Senggana Bathara Hirumaya tuwin Sang Hyang Bathara Tunggal Sang Hyang Bathara Tunggal Anggarwa Dewi Kartawati peputra Bathara Hantaga Bathara Ismaya tuwin Sang Hyang Bathara Manikmaya Bathara Manikmaya Anggarwa Dewi Umaranti peputra Bathara Pancadewa nenggih Bathara Sambu Bathara Brahma Bathara Indra Bathara Wisnu tuwin Bathara Prabansana Bathara Brahma Anggarwa Dewi Saci peputra Bathara Brahmana Bathara Brahmani Bathara Narici Brahma tuwin Sang Hyang Nirada Brahma Bathara Brahmana Anggarwa Dewi Sri Hunon peputra Prabu Tritrusna Prabu Tritrusna kelawan Dewi Widayat peputra Prabu Parikenan Prabu Parikenan Anggarwa Dewi Brahmana Neki peputra Resi Manumayasa Resi Manumayasa kelawan Dewi Kaniraras peputra Raden Kalinggaya Bambang Sekuton Bambang Sekuton Anggarwa Dewi peputra Bambang Sakri Bambang Sakri kelawan Dewi Sati peputra Begawan Palasara Begawan Palasara kelawan Dewi Durgandini peputra Begawan Abhyasa Begawan Abhyasa kelawan Dewi Ambalika peputra Prabu Pandhu Dewanata Prabu Pandhu Dewanata Anggarwa Dewi Kuntilan Madrim peputra Pancawita Radyaya kang sinebat Pandhawa 5 anenggih para Pandhawa punika kang minangka dadi lajiring cariting dalu mangki labet mangasra wonten negari Ngamarta ya negari Cintakapura Batana Kawarsa Kencanapura ya sinebat Ngendra Parahasta negari Ngamarta binasakit amung saiyuping blarak nanging kesinungan Sekar Pudak pampira sumerbak kumbuling asma kuncaraning prajarming basa dadi sekaring carita aja to lama manungsa najan dewa jin lan gandharwa tansah sumuyut marang sang nata ingkang hambet tulus ing jiwa utama dasar negari Ngamarta minangka papan peranganing toya Jawa
pramila sadéngah ingkang tinandur awah gumrayah Karang Kitri tumpang sari kelawan pari aglar ana ing sawah lamun Cinandra kadhomba ing samudra kang lagya benelah kawulan Gusti wis anyawiji amusti palupi ujaring pali anengge wewarah ingkang awasta benika tunggalika beda agama rasula beda panemu rapadu beda pamanggih tan gawe ringkih Pantibiyata katon ngrembaka kirana anggladi para siswa ing pengajak dadi sarjana ingkang miguna tumraping nungsa bangsa lan negara Panti usada datan kuciwa ambrasta wiyadi temakas sangsaya dadi nirmala lah sinten to ingkang ngambat pradatan luhur ngasta pusaraning projeng negari Ngamarta menang den ucapno jejuluk Sang Nata jejuluk Maha Prabu Kuntadewa ya Prabu Guna Talikrama Darma Putra Darma Wangsa Darma Kusuma Sang Anjatra satu ya Sang Yudhistira anyar kora anyar ngimangsa palguna windu sancaya tinengeran puku prang bakat Sang Nata keparemya setinggil binaturata lenggah kursi gading dampar kencana pinatik mutiara linebur sinungging ukiran peksi kang arsa gegana sesemek babut permadani awari sindura binambaran ceplok cakrik sekar tunjung seta wiya sing Sang Nata ginar pecangya para inya badhe sarimpi ingkang samya angampil renggan upacaraning kaprabon angambar gandane lisah kastuyara rumabasing Durgandara Sumara cakyaning pepacren pindha sudama asile pernasirna kamanungsaning Sang Nata Bebasan Sang Hyang Darma mangejwanteng arca padha kahayat dening para aksara sidhem ramanem tanana jalma nyapu ingkang kapiarsa mung pali ing Widuwati binarung semantening gamelan arum dalu ora dadi saru malah amimbiasi renggep jroning pananggilan tedhep tesma amirsani Sang Nata nampi sowanipun ingkang ngrayi nunggul kawenang ya sinatring Jodipati ingkang rase Raden Werkudara ya Raden Bratasena ya Ganda Wastratmaja ya Ganda Darsana ya Sang Bayunendra ingkang ngalosot kang muwikon Jemertala Wedana Yandra Pindhasata materangan lapun kota kadang pamadaning Pandhawa sinatra madu kuring nekase Raden Arjuna ya Raden Janaka ya pamati Wipatsa Anaga ya Sang Regol Patrajaya datan kantun ingkang raisa kembaran Raden Nangkula Mewasadewa ing pagedhongan Sang Nata Prabu Kuntadewa koneng jroning penggalih menggalihaken gerahipun pepunden kaki Semar Badranaya ingkang sampun awis dangu nandhang gerah badal saping usada dereng ngantos kayos pangandikanipun geter ana ing pananggilan ora kaya rawuh ingkang Rakanata Ndarawati ingkang ajejul Prabu Sri Bathara Kresna mewah ingkang Rakanata ing Mandura Prabu Baladewa gupa-gupa adan Sri Narata Prabu Kuntadewa amandhangi rawuhipun ingkang raka kekalih
sarta pawon uting ranu Dresing kareksa nirade ning kanyut gara-gara ruhara Martopo pinartine rat dereng deng
rawuh paduka Kanjeng Koko Prabu Sri Bathara Kresna ingkang rayi ngamarta ngaturaken pasegahan pambagi panakrami kunjuka paduka Kanjeng Koko Prabu. Nggih, Yayi. Tatkala nggo murda panakramanipun Nyanyi Prabu ingkang sampun rumentah Rakanteng Ndarawati. Kula tampi tangan kula kekalih. Kula petekaken wonten ing jajara meketing Werdaya amimbuana bawa laksana. Namung gumantos sing atur talimipun ingkang Raka Dwaraka kunjuka paduka Yayi Prabu. Kurawalan panampi kula paring pangestu paduka Koko Prabu. Kula pundhing mastaka andadosna rah daging kayuhanan. Dereng dangu rawuh paduka Koko Prabu Baladewa ingkang rayi ngamarta ngaturaken kasugengan sak rawuh paduka Koko Prabu. Awit purbaning jagat pun Kakang mangsih pinaringan umur panjang lamak kula wilujeng niskala nir ing sambekala. Namung gumatos sing atur Yayi. Taklimipun ingkang Raka Mandura tumanduka paduka Yayi Prabu. Kurawalan panampi kula paring pangestu paduka Koko Prabu. Kula pundhing mastaka ndadosna jejimat. Kresna Cletheng kakangku lan Baladewa Jrabang kakangku. Durung suwe rawuhmu basaku tampanana. Kadangipun Kakang Hanjengkara, kadangipun Kakang Hanjenana tak tampa sena. Ya mung pangestunipun Kakang Ndarawati tampanana ya Diya Werkudara. Sira bangkit mikat repangkut ngaturke pangabekti marang Kakang tak tampa ya Di. Gawe gedhening atiku ya mung pangestuku wae tampanana, tampanana sena. Ya ndak pundi Kresna Cletheng kakangku lan Baladewa Jrabang kakangku. Sasampunipun sawetawis anggen paduka rawuh wonten ing stinggil negari Amarta ndadosaken kaget kadur wekasak ri paduka ing Amarta Koko Prabu. Dene paduka rawuh saderengipun boten paring cecala. Alitipun glancang sakebet agengipun gandhek sakebaran menawi king awedharing kathah keparing kula lira gandha baya wonten wigatos menapa Koko Prabu Yayi. Inggih waleh-waleh menapa suwanipun ingkang Raka Ndarawati anamung dapur uninga pindah. Angka kalih suwanipun Kang Raka Ndarawati adapur ngungsi. Menapa to sababipun dene paduka Koko Prabu paring dawuh adapur ngungsi? Yayi, andadosna kawuningan. Ing rikalenggan punika negari Ndarawati kabedah dening parang muka saking negari Hawiyat. Ingkang ajuluk Prabu Asmara Santa nggih Bambang Asmara Santa. Dene Prabu Asmara Santa andhipun ngejeki negari Ndarawati tilar pranataning negari boten ginakaken nawala penantang ginajan. Nalika semanten Koko Prabu Balarama nyimpeng wonten negari Ndarawati. Raning Prabu Asmara Santa anggenipun ngejeki negari Ndarawati wancinipun tengah dalu. Najan Koko Prabu mewah madya Ndarawati ngetok kadedayan temadadal larut kapilarut mboten saged nandingi kridanipun Prabu Asmara Santa. Saking menika Yayi, suwanipun Kang Raka kekalih wonten ngersa paduka Yayi Prabu Puntadewa nggih keparenga nggadahi sih kamelasan dumateng penandhangipun negari Ndarawati kula nuwun senjata pitulung. Boten ketang salah setunggalipun kadang Pandhawa syukur bagi
menawi paduka Yayi Prabu Kuntadewa kersa anyalirani piyambak tedhak dhateng negari Ndarawati kula kinten boten ngantos sakedhe ping netra Prabasmara Santa badhe kendang wonten negari Ndarawati. Anjrekeng puspita arum kajliring samira namri sekar gadung kongas gandanya maweraras ronaning driya lunging kadung malengkung katyuping maruta manda Duh Kanjeng Koko Prabu jimat pepundhen kula jimat nyawa kula ing madya pada prating delahan ingkang sipatitah samendang sampun boten karempit ingkang rayi ngamarta nampi sabda paduka Koko Prabu ingkang maradulaken bilih ing kalenggan punika negari Ndarawati kajekan mengsah saking negari Hawiyat ingkang ajuluk Prabu Asmara Santa. Inggih, Yayi. Yayi. Ananging Koko Prabu sewu-sewu nyadong duka ingkang kathah-kathah dening Kang Rayi Ngamarta boten saged paring sabiyantu dhateng paduka Koko Prabu awit ing kalenggan punika ing Rayi Ngamarta ndawek sisah sungkawa menggalaken menapa Yayi? Sungkawa menggalaken menapa Yayi? Inggih waleh-waleh menapa? Ingkang Rayi Ngamarta nding menggalaken gerahipun para pepundhen ingkang ndawet gerah. Ingkang saged sinten Yayi? Ingkang saged sinten Yayi? Kula kipana tanpa wonten ginanipun ingkang gerah pepundhening para Pandhawa Kaki Semar Badranaya ingkang sampun watawis wanci nandhang gerah badal sawising usada ingkang punika Koko Prabu ingkang Rayi Ngamarta boten saged paring sabiyantu bot repotipun Koko Prabu menawi Kakang Semar dereng waluya jati temah mulya mangke to rupi aturi ngetang-ngetang kanthi wilangan ingkang jangkep Semar menika tiyang setunggal menawi dipun sisipi kaya tiyang sak negari Ndarawati paduka awraku nggih Yayi Semar menika tiyang setunggal loro sak pepayanganipun menawi dipun sisipi kaya negari tiyang sak negari Ndarawati paduka awraku pundi kula tetep awrat Kakang Semar Badranaya mung sak Semar mawon kok dipun awrati Koko Prabu paring dawuh mung sak Semar menika napa sampun leres paduka Koko Prabu kula ngengeti satriya Pandhawa kalebet paduka Koko Prabu Sri Bathara Kresna nggadahi utang budi luhur
dhateng Kakang Semar Badranaya wiwit kuncung ngantos gelung, wiwit jabang ngantos serapang. Kakang Semar Badranaya anggenipun momong satriya Pandhawa kalebet paduka Koko Prabu ingkang punika kula tetep badhe mbudidaya langkung rumiyin gerahipun Kakang Semar Badranaya. Menawi Semar mboten malaya jati-jati temah mula setunggal wulan kula tetep budidaya sugengipun mewah waliyanipun Kakang Semar langkung rumiyin. Menawi Semar mboten malas setunggal taun ana windanana kula mboten paring sabiyantu Koko Prabu menawi Kakang Semar Badranaya dereng waliya jati-jati temah mula. Nata Kresna nang ngandika duh Yai Arya Sungkawen tias solah rinira Kyara Warku Koko Prabu nggih namung dumugi semanten kesaenan kula kaliyan para Pandhawa. Kula rintangi mendhak memanuha nalangsa. Ewa semanten Yayi Prabu Puntadewa mboten paring sabiyantu dhumateng ingkang Rayi Ndarawati. Mangke Yayi. Ora tinggal-tinggal langkung rumiyin. Boten repotipun negari Ndarawati Yayi. Koko Prabu. Kula menika Nalindra kedah bawa leksana. Nek iya ya iya, nek ora ya ora. Bima Palgunawara sekaring daya alun gulung kegulungan Kresna jledheng kakangku lilan laku kandha kelawan Kakang Kresna yen kandhamu ora gawe pepadang ora saguneman kowe. Apa kurang to? Nggonku nyisi para Pandhawa wiwit kuncung nganti gelung, wiwit jabang nganti trapang. Uger Pandhawa nemu ribet ingkang Raka Ndarawati melu cawe-cawe gawe padang. Kabeh ora kleru kandhamu. Nanging ngrebuk perang karo wong jirih-jirih getih apa sak mesine. Lho, piye karepmu? Lho, piye karepmu? Ngrembug perang karo mbarep tak kira setahun ra bakal rampung. Kabeh mau aku bakal nyagui sabiyantu Pote Kresna jledheng kakangku. Wah dikudi bocah bagus kadangipun Kakang Sena. Apa laluwe dhisik nyuwun idi sarta panilah marang Kang Raka. Beda apa aku pamitan karo wong jirih-jirih getih. Kabeh aku sing bakal nanggung. Rumangsa ditepak bon-bon aku dening Prabasmara Santa. Yen mung lamak ing menungsa lumrah tak itung setengah dina minggat saka negara Ndarawati. Weh dalah. Yen ngono kapan nggonmu nindakake pakaryan? Besok ngenteni apa saiki go bakal tindakake. Oh. Sang Baladewa narepati narep
punapa mirah ingsun priyatin waspaga mijil tuh buddha tanpa karya sangkang rinemakan Gusti kelong rino sak sengkarya barahan kumembeng netramu sekaru tumingaling netra mijil saka wadone netra yayah tambak merangkat tembuing banjir bandang sajak kacuan tiasira ana apa Permadi Koko Prabu aja nangis oleh titik ya ditampa oleh akeh ya ditampa aja nangis sirikku jaring para pinter pangandikaning para sesepuh lamun ana sinatra mijilake waspa tumibana salira bedelake kulit ngetasake balung yen tumibana lemah dadi lemah sangar papan kang aeng-aeng ana apa to ngopo paduka kami tegan dumateng kasipun Koko Prabu Sri Bathara Kresna Koko Prabu Janaka kowe iki satriya satwinem tritelu ya tuduh satriya nuduhake dalane wong bener mula watak kuwi ana telu satriya watak santosa loro satriya watak wibawa telu satriya watak wicaksana Satria watak santosa kudu ngulir budi lan pikiran. Satria watak wibawa aja sok demen barang sing ora sepira kanggone. Satria mbunteli sajen lan ora apik. Ngukuti senek. Banjur satria watak wicaksana kudu nganggo gegulang legutaning cipta rasa, budi lan karsa kanthi ning cipta sawiji gemelenging tikat kinarya pancad dan padanging pangira wis satria kok ngawur iki ngerti yo Arjuna sejatine-pun Kakang ora bakal kami tegan kelawan kasing Koko Prabu Sri Bathara Kresna ya mung bakal nyoba sepira katresnane Koko Prabu marang Kakang Semar Badanaya lajeng ngersanipun Koko Prabu Permadi aja wedi kangelan sabiyan tuwa kadamu Werkudara loro gawe sepisan mendung Prabu Aswara Santa kaping pindho ning upaya sarana waluyaning Kakang Semar Badranaya Trawaca dawuh timbalan paduka klilan ning Rai Margana nyuwun pamit pasengestu paduka ingkang kula suwun mugi lebda ing karya Koko Prabu ndak panggal puja kelawan mantra muga kalis ing rubeda nir ing sambikala kembar kula wonten dawuh Koko Prabu kula wonten dawuh Koko Prabu buban kang kodhang gantung sibuk ngiras pantes ngombe ngijing karing para punden kawula napa Trawaca dawuh timbalan paduka kliran ingkang rayi kesakembaran nyuwun pamit pangestu paduka ingkang kula suwun mugi lebda ing karya Durga mendak kala sirna muga kalis ing rubeda nir ing sambikala pun Kakang Joko ndur hanggedaton Titi Purna sabdaning Sri Narata Prabu Kuntadewa sabda Brahmana Raja sabdaning Brahmana pangandikaning Ratu datan kena wolawali ngendika sepisan dadi bebasan pindha tirta Kresna tumete sing drancang sita sakti datan kena lumebet tedak drog saking palenggan bantar bungkul kencana kebayang kari tandane
Yat kalaning kalangyan nagrar padhang moncara timlon tinoner kekoneng curem cara twedan padhang Suram sorot wetan padhang kasuran pacare sak sedyane tanpa katya Sacipta-cipta tanpa kowe ingkang ratu-raton rantas bebentukong nakani kongas kasudanira wong agung nesumira